Keluarga besar Almu Ayat dimohon untuk berikan doa restu foto bersama manten dari Almu Ayat Solo, Bu Lewi ya. Silakan. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnomu tak anteni atakamu sajan bimbang ati amarga kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tolong jaga atiku sajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji Padi wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnomu tak anteni atakamu senajan bimbang ati amarga kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tolong jaga atiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji muga-muga tresno iki nyawiji Alhamdulillah Mas sudah walaupun dadakan ya Mas ya Luar biasa. garapnya tapi tetap luar biasa bagus dan kompak sekali. Terima kasih Mas keyboard, Mas Ya, kendang itu Mas Umar. semuanya. Jambu alas.
bojone. Sayange durung duwe bojo. Nanging aku wis kandung tresno. Nelongso rasaning ati yen aku kelakon bisa duweni. Lalilo lalilo jambu alas kulite ijo sing dikanget wis duwe bojo ada tulang ada semut durung rabi aja direbut ayo Kesumpaning kadhe arep sehidup semati tekane ora bakal ganti ayo kesumpah ning kadhe arep sehidup semati bareng-bareng dilakoni jambu alate lebih rasane ilas tak teni londone kelingan manis sesame dur kelingan ramah kemuyune ya tresno lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone lailo lailo ayo jambu alas saka Sukarjo campur sari padi production lintang Kairo semoga lancar rezekinya asoy sumpah janji arep sehidup semati tekane ora bakal ganti ayo sumpaning semati senang lan sedih bareng-bareng sayange wis duwe bojo sekop nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku kelakon bisa duweni. Yo. Sebagai seniman yang beradab, wanita yang beradab, Iya. artis yang beradab, pamit dulu sebelum kondur. Anji, saderengipun kawula nyuwun pangapunten matur sembah nuwun sangat kagem Ibu Haja Saryani dan Bapak Haji Jumaidi. Matur sembah nuwun sampun nimbali kawula. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa, lancar rezekinipun, awet leh momong putra wayah nggih. Matur sembah nuwun. Dan saya Teman-teman Padi Production. Buat Mas owner tadi Mas Sinten lali Mas ya Mas. Padi Alimadia. Mas Padi, terima kasih banyak Mas Padi sudah ikut ya Mas ya, Iya. sudah ikut Kontribusi memberikan kami di sini. Ya, terima Dan Kak kasih Christine. luar biasa. Terima kasih Mbak-mbak Sinden semuanya. Mohon maaf ya Mas bila ada kesalahan. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Makasih. Sana sungkem cium tangan Oke. Ibu aja. Oke. Makasih. Baik, terima kasih sekali. Persembahan spesial dari Padi Production intinya membuat
kegembiraan, keceriaan atas pernikahan dari Arik dan Naila, dan kami dari Padi hanya bisa mengucapkan matur nuwun. Silakan.